Telu Yohanes. Iki layang sangka Yohanes, pinituane pesamuan marang sedulurku Gayus sing tak tresnani ing lair lan batin. Pandongaku, muga-muga kowe nemu slamet, seger waras ing badan, bisa kaya enggonmu krasa seger ing kasukman. Aku jan bunga banget krungu kabar sangka sedulur-sedulur sing wis padha balik sangka nggonmu. Sedulur-sedulur mau ngabarke bab katemenanmu marang pituture Gusti Allah lan uripmu pancen ya cocok tenan karo pitutur kuwi. Awit ora eneng kabungan sing gedene ngungkuli kabunganku nek krungu uripe anak-anakku padha miturut pituture Gusti Allah. Kancaku sing tak tresnani, katemenanmu marang pituture Gusti Allah ketarane sangka pelabuhanmu kanggo para sedulur tunggal Gusti. Marang uga sedulur-sedulur sing kowe dhewe durung kenal mbok rumati apik. Ing pesamuan kene, wong-wong ya padha ngomongke bab katresnanmu marang sedulur-sedulur kuwi. Pancen becik banget enggonmu nulungi sedulur-sedulur supaya bisa neruske kerjanane. Pitulunganmu pancen ndadekke bungahe Gusti Allah. Sedulur-sedulur mau padha ngerjani penggaweane Kristus lan padha budal tanpa njaluk sokongan apa-apa marang wong sing ora percaya. Mulane, awake dhewe iki sing percaya kudu nyokongi sedulur-sedulur kuwi. Mengkono kuwi, awake dhewe bisa melu ngrewangi sedulur-sedulur mau enggone padha ngabarke pituture Gusti Allah. Aku wis nulis layang marang pesamuan, nanging Diotrefes sing kepengin dadi pengarepe pesamuan ora gelem nampa, nanging malah nampik awake dhewe. Besok nek aku teka, aku bakal nggarap kelakuane dekne kuwi. Diotrefes kuwi ngolok-olok lan ngomong-omongke sing ora-ora bab aku lan sedulur-sedulur sing nyambut gawe kanggo Gusti karo aku. Ora namung kuwi wae, nanging wani nulak sedulur-sedulur sing padha teka arep ngabarke pituture Gusti barang. Iku durung lega, awit sapa sing nampa sedulur-sedulur mau padha dialang-alangi lan ditokke sangka pesamuan. Gayus, sedulurku sing tak tresnani, aja niru tumindak sing ala. Nanging sing becik sing kudu mbok tiru. Wong sing nindakake sing becik kuwi ngekeki tandha nek wis dadi siji karo Gusti Allah. Nanging wong sing gawe ala kuwi ngekeki tandha nek ora kenal marang Gusti Allah. Bab sedulur Demetrius kabeh wong namung ngomong apik. Kuwi pancen eneng wujude. Awit awake dhewe ya namung ngomong becik bab sedulur iki lan kowe ngerti nek tembunge awake dhewe keneng mbok percaya. Sedulur Gayus, sakjane ijek akeh sing kudu tak rembug karo kowe, nanging ora tak tulis nang layang wae. Pengarep-arepku, aku ndang kepethuk karo kowe lan bisa omong-omongan adep-adepan. Semene wae layang iki. Muga-muga Gusti Allah ngekeki ayem tentrem ing atimu. Kanca-kancamu sing nang kene padha kirim slamet. Dikirimke slamet uga marang kanca-kancaku siji-sijine sing nang kono.